Gunung Jer. Obah kang para Kurawa mundur saking pananggilan nagala kegolongan bubar kang samya ningali Keparang atur paman, iya nggir, kepiye putra Kaswatama. Mbok bilih Parwadya Bala sampun samakta ing gati. Sawingga ing diri sak wanci-wanci kabidalaken boten badhe nguciwani paman. Ladalah, iya cacak ya. Yen to kaya mangkono kang dadi tumindakmu pun paman ki marem. Pun paman lega, pun paman ki bombong. Tak kira sira pantes kang dadi pambateng laku kang wetu dina iki budal menyang pertapan Harga Kelasa nundung marang Sang Begawan Bima Suci ngger Aswata. Lho nggih saged dawuh paman. Enjing bidal gumuruh saking Astina Negri. Gunging kang Balakuswa Prabusananira lir surya wedalira sata ing Jalaniti arsa madangi jagat do unguk-unguk aning sak bocah ing wukir merbabak bang sumirat kena soroting surya nampak mega lan gunung-gunung wong teko mangkono bidaling Parwadya Bala ing Praja Ngastina yen Cinadrambata rubuh candrane.